Assalamualaikum, Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan, Rahayu. Sugeng rawuh para siswa. Balik meneh kalian Bu Elistia Rahma Putri. Dino iki awak dhewe bakal sinau babagan pacelaton. Ing video iki, awak dhewe bakal nyinaoni pangerten pacelaton, pirang-pirang basa pacelaton, unsur-unsur pacelaton, tuladha pacelaton, lan carane nggawe pacelaton. Supaya ora bingung, ayo padha nyimak video iki tekan pungkasan. Miturutmu, pacelaton kuwi tegese apa ya? Pacelaton saka tembung lingga celatho sing tegese omongan utawa guneman. Pacelaton yaiku pocapan utawa omong-omongan wong loro utawa luwih lan nduweni maksud tartamtu. Terus, apa wae ya unsur pacelaton kuwi? Unsur pacelaton kuwi ana tema, paraga, alur, latar, amanat, lan dialog. Tema yaiku pesen utawa ide pokok kang pengin disampaiake ana ing pacelaton. Kaping loro ana paraga. Paraga yaiku wong kang nindakake guneman ana ing pacelaton. Kaping telu ana alur. Alur yaiku urutan kedadean kang diceritakake ana ing pacelaton. Kaping papat ana latar. Latar kapérang dadi 3, latar panggonan, latar swasana, lan latar wektu. Kaping 5 ana amanat. Amanat yaiku pesan moral kang pengen disampaiake penulis kanggo penonton utawa pamireng. Sing terakhir ana dialog. Dialog yaiku wujud guneman antaraning paraga. Bu, panjenengan wonten pundi? Oh, Ibu wonten mriki to. Ana apa to, Din? Kok goleki Ibu? Menika Ibu nembe napa? Iki, Ibu lagi arep masak sayur. Wah, kula bantu nggih, Bu. Walah, bocah ayu ame ngewaki Ibu. Rene, Nduk, ayo masak bareng Ibu. Terus, piye yo carane nulis pacelaton? Carane nulis pacelaton kuwi ana 4. Kaping pisan yaiku nentokake tema pacelaton. Kaping pindho yaiku nentokake paraga kang arep pacelaton. Kaping 3 milih tingkat tutur basa kang trep pacelaton. Tuladhane nganggo basa Ngoko utawa Kamoluku. Lajeng kaping 4 nyusun dialog. Dialog disusun kanthi nggatekake aturan kang trep yaiku gunakake tandha wajan petik dhuwur lan gunakake tandha wajan titik loro ana ing mburine jeneng paraga. Ing pacelaton duweni ancas kang wigati, kayata ngetrepake unggah-ungguh basa ing padinan.
ngundhakake kaprigelan ngomong, nduweni rasa hormat marang wong sing luwih tuwa, lan bisa nguri-nguri kabudayan Jawa. Basa apa ya sing trep digunakake ing pacelaton? Ing pacelaton biasane nggunakake unggah-ungguh basa kang kapérang ana papat, yaiku ngoko lugu, ngoko alus, krama lugu lan krama alus. Saben basa nduweni aturan dhewe-dhewe yaiku Ngoko lugu biasane digunakake antarane kanca sing seumuran, wong sing akrab, utawa marang wong sing umure luwih enom saka dheweke. Tuladhane kayata ngoko alus digunakake kanggo wong sing padha rakete nanging isih ngajeni utawa ngurmati. Biasane sing dikramakake yaiku tembung kriya utawa kata kerja. Tuladhane kayata krama lugu. Krama lugu digunakake kanggo wong sing dihormati nanging swasana ora resmi banget. Tuladhane kayata krama alus. Krama alus digunakake kanggo ngurmati wong sing luwih tuwa, tamu utawa pejabat, lan wong sing durung dikenal. Tuladhane kayata matur nuwun, mugi video iki bisa paring mupangat kagem kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Santi Santi Om. Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu.